watange ilang duwe bojo ayu penggaweane mek tiktokan njajal rabi elek tibake kakean cicilan resikone dulur dadi wong lanang nang sawah budal nandur wong sumber glagah muga panjang umur aku nek ndelok berita nang HP uga televisi akeh kedadean sing gawe girising ati akeh pembunuhan utawa raja pati akeh wong pikire bingung ngepek dalan bunuh adi iri uga anak mring wong tuwa gak duwe rasa wedi wong tuane wis sepuh tambah aneni nek dituturi dulur mesti ndang meweli gak tahu diturut angger dikan hendak sing gawe mbrebes milih wong perkara sepele wong tuane tega disodok aglati dihukum dilebokno njero bui bareng nek ditakoni getun karo sing dilakoni dadi wong tuwa dulur abot sanggane mula nek ndhedhek anak ayo diati bendinane sebab elek apike anak apa jare wong tuane apa maneh arek wis mulai gedhe luwe-luwe jaman saiki nek ndek
salam milih kanca iso bebayani kula ngomong ngeten iki nggih ngelingno kula dhewe sebab wong urip dulur pasti akeh lupute wong sakniki wis akeh contone iso maido wong liya gak ngrabak citoke dhewe ayo ya Alhamdulillah warga masyarakat dusun Sumber Gelagah matur sembah nuwun mugi-mugi panjang umur nggih ya donga dinunga mawon sedaya warga Sumber Gelagah intine sak mantune ruwah desa ruwah dusun golek sandang pangan gampang sing tani hasile melimpah ruwah sing nang pabrik kula dongakno gampang gak ono masalah napa-napa lah sing joko-joko niki kaya kula beke lho sing joko-joko sing dereng angsal jodoh kula dongakno ndang angsal oleh jodoh amin Allahumma amin nek kepingin oleh jodoh kudu cocok karo atine cek supaya iso urip bebrayan dinggo sak lawase lah cek cocok nanggone jero ati koyok dene tembang kusumaning ati ndeknya cari sesarengan ludruk karya baru ya, ngaturaken sugeng dalu para pamirsa Ria Audio Sound System profesional matur sembah nuwun matur sembah nuwun alhamdulillah bayem rene ketan pulukane ngoten nggih nggih matur sembah nuwun Bapak mugi-mugi sehat benjing-injing angsal dhuwit 2 juta syaratnya KTP BPKB terus aku pengereman gak oleh ngidul ngono ah. Kan ana bagiane dhewe-dhewe wis eno. Gone tentane pinjeni. Wong jenenge jalukan ari rek. Lah kon dhewe mang tekomu lho ya telat. Lah terus. Lah berhubung kon telat, kesempatan. Ya iya sih, kan lumayan. Gawe tumbas susu nih anakku. Ya, masuk. Tadi aku mlebu ngono iki. Sendirian tanpa seorang kekasih. Sekian terima kasih. On kate kata-kata hari ini barang kon gak ngono. Ngene lho. Berhenti menjadi mendung untuk wanita yang buta warna-warni. Wong kono keliru ngono. Lha sing bener. Kok iso? Ya apa?
berhenti menjadi mendung. Yo mendonge, kok pelangi kok mendung. Kudune iku ya berhentilah menjadi apa? Mendung. Mendung iya untuk wanita yang buta warna-warni. Ya warna-warni buta iku kaget. Berhentilah menjadi pelangi untuk wanita yang buta warna-warni. Lho ngono lho. Pelangi lak padang. Lah terus kulitmu ireng peteng. Lu arek iki lek omongane aku ireng manis. Kono iku mendung. Katik udane deres, ana kilat gelap. Kon la opo? Kon kok kurang ajare rene-rene nggo bledek. Lho. Oh, entar mlebu. Kon jare tuku susu mang. Mlebu. Goblok aku. Ya enteng rek oleh akeh. Tutun dengkulmu cak. Siji. Canting joli man paman wong bidang kepalang kali butuh wate butuh wate tak sepupu tong atine dari mana won cia oh kere iku kon niku lapo kok tambah nyludur kon melok ta gelem berarti melok nanti gak nanti nyenggak iya ayo walang ireng mapurem brengeng walang ireng dawa sutange yen peno seneng lo mas ora ngluyura adole ono andi omae iya ao iyo iya suwi ae. Kon nek gak iso ngaliyo kon. Wong kok minggat to. Yo-yo ae. Ya gak perkara yo-yo ngono. Wong kok baran badokan yo-yo ae umur-umure. Lah kok nambemu ngawur ae. Ngawur apane sing kon nanya bener sih? Yayo. Sing bener iku. Iya iyo. Kon niku tuwa, doblek nglodrok. Kon gak iso ngali yo. Wong kok ngali yo. Bapak Jarno. Sriwadari. Lakuna Solo. Hati-hati lonet lak mimpin putra
Makasih. Loh, oleh. Kono ngali yo ngono lho. Ngalilani. Aku bembek. Kok tambah gendaan. Wayan-ayane klambimu kuning padha mek kudunge. Badokan yuyu ae muring-muring. Wah, kok kono ndangane ngono lho. Ya gak melok gak apa-apa. Iya. Gak oleh melok gak apa-apa gak getun. Iya ngali ya, Sik. Iya, aku tak boleh bayarannya wis entek. Tak cukup pikiran tak cukup kabeh kan nyolong ngelambet tok aduh. Gak ngarah kebayaran kon. Sapa sing bayari rat? Aja rame ngali ya, gak melok. Lu gak melok gak apa-apa sih, boleh. Iya mulya. Iya, boleh. Sawang kaca lagi ulapi adipan kayu akeh pakune senadyan nyoto net lak durung ngerti rupane ayu tata akeh panune iya iya ao iyo iya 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 iyo iya iyo ao ha ha iya iya iyo iya iya iyo ao ha Ya yuk. Saya di sini, saya di sini. Ngono lha apa sih? Badokan yuyu muring-muring. Alane prene ganteng. Masih ganteng mau kene lho kan doyan awakmu. Lho ganteng aku timbang kon sih. Masih aku elek, Mas, masa penting elek ya. Lha apa? Sing penting kan dongkel. Wah, kok. Munggah kene. Siapa ngomong? Lho, kok sok nyolong sandal iki lho. Lho, Kono kakekmu ngono bae. Ayo, syukur. Ayo kau tinggal gak sandalan ayo. Ayo sandal ayo, wani jumbo mrene. Ayo jumbo. Mari ngelon aku gak sandalan, tak sandalan dicancang nih. Ono ngawur kok. Baleno, Cing, apa? wonge ayu lho. Tak sandal dicancang. Ngawur. Iku gak sok mulai iku kok. Baleno. Cah, Lho kok wong poyoh iku lho. lu. Lapo. Oh, apa iku rek melocor. Tak pucuk ngono lho. Yuk, Baleno. rene lah. Tak balekno. Si cancang pisan cak ojo lho. Kok ngawur. Rene. Gak apik dunjalno yo. Aduh. Lho, dilorot Ya ampun, Lapo? ngelorot celono. Ngawur kono. Kok lapo serene mang ngrusui ae? Ya jane aku yo melok awakmu cilik-cilik awak dhewe nyambut gawe rek. Wong kok enak. Sapa ngomong ngerusui, Mang? Ayo ngomong ngerusui tak jeloke kono. Lagu liyane. Liyane. Melok iku. Ya ayo sakarepmu. Sing ngene kok lho. Neno na neno neno nene na no neno neno na no neno neno na no neno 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 nena nena no neno jreng. Ada suatu permainan yang unik sekali. Orang naik kuda, tetapi kuda bohong. Namanya
kudu kuno. Loh. Bahasa Lagu Indonesia. ini lagune arek cilik-cilik. Tapi kan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia kan wong apa sih? Wong Jawa Wong aku. Jawa ku bisa njawakno. Oh, Wong lagu. Jawa aja sampe lari karo Jawane. Ngono lho gocelek. Kan bisa jawano. Lho wong aku Eh. Kok kasuk rugi ku lho. ya roh nek bapane lho dene. Ki taun 19 penuh durung sunat iki lho. Penuh sunat biyen yo nanggap aku ya. Saiki wis kamu lho, padha tuwek. Kon kok ero sunate, Net? Ya roh aku sing nyunat. Lho. Ayo nek iso. Neno nane neno neno nane neno neno Iya, ayo. ya apa katane sih? Lho ya kon cara Jawa ya apa? Ana suwijine tata tontonan apik tamanan wong numpak Ono aja porno lho. sing kono sapa? Lah wong numpak wong emang. Alah, ndek kaset Lho. Lho kon sing ngawur iku lho. Ono terus e. Ngono terus e. Alah, gak kapus tuwek rek dikayokane iki. Neno nane neno neno ana suwijine tantangan tontonan apik tamanan wong numpak wong durung wong lunga adoh janange wong kedongan Kosok keruntel-keruntelan iku lho. Kan bisa aku nemen sih. Ya aku cuma kerepes sama sejo. Oh, lagu ngono kok dipamerno iku lho. Loh, lho. Kon iku lha apa? Gak kau pasang murah tuh. Oh, akeh njaluk cari mbae. Kejauh di bawah. Mbak, jonet iku wis gak iso menek. Ki. Tumon jonet. Lho iki lek jonet sih. Instruksi Pak RT kok laksanakno apa gak? Lho ya wis. Kok kongkon pasang gendera kok gak gelem kon. Gak melok berjuang kari masang to merah putih. Wis tak pasang, Gus. Terus Kuali. aja gampang-gampang. Niku jenenge. Merah putih ku masih gak ono tulisane. Iya. Ono roy. Ya Apa roy telu? apa? Kehormatan bangsa, Heeh. jati diri bangsa, Iya. juga harga diri bangsa. Wis aku yo hargai yo. Ya ngono. Tak pasang. Terus Tak gawe tancepno jelep. Bendaran durung tuku e. Lho, jadi yo mentan ya breng to ngono. Ya breng tok. Ikon kate anu pasang memean kaya apa kon iki. Lho jarene ngono e, pasangan Wis meneh pasang. meni tak pasang. Terus saya yo ngrameno. Ngrameno Kajate warga kene. Warga. Aku panitia. panitia. Arek nom tak jumbek wong tuwek. Lho iya aku ya gak wedi kalah. siapa ngentut? Sopo ngomong siapa ngentut? Siapa takut? Kopeng meremuk iku apa? Matamu ku. Oh, iki jenenge arek narsis ya kon ngono iku. Iya. Narsis itu ya apa sih? Ngejokno dhewe. Iya. Tak jumbek wong tuwek kon. Iya. Al wong tuwek, Oke. Cerdas cermat kon regu A. Iya. Sonet regu B. Karena ya kene cerdas sempat dulu royokan sandal iki lho. Royokan sandal
boleh sandalnya kan dicancang. Sandalnya kancane dijaluk. Oke. Apa? Ayo. Regua memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Aji dari Universitas Surabaya. Wes jangan udah. Regu B. Tombolnya dipencet. Kok Engko. Gak sekolah. Aja rame-rame yo gak renggupu ya bener. takdu banyak. Kenalkan. Iku mang Kali kula apa sih kokor-kokor iku? Iku kenalkan. Iku mang siapa? Kenalkan. Iku Mbok kawatel. Kok ini budak adus takon iki. Kenalkan, nama saya Muhammad Jonet Abdullah dari SD Blitar. Aduh ini. Bocah grogi. SD dengan mahasiswa. Oke? Oke. Takdu insip. Wawasanmu sampai di mana karo Jonet? Ayo. Be dipecet. Tet. Regu B. Cerot dulu. Kok cerot sih? Kon lama ngurusi bele uang iki bacot apa bel-belku dhewe. Ya wis pokoke krungu ngono. Regu A. Pertanyaan pertama. Siapa presiden pertama Republik Indonesia? Tet. Bapak Insinyur Soekarno. 100 Masih gak tau badhe wong kene ya ro. Nek biyen iku Pak Karno, wong badhe iku sing nyelempit-nyelempit ngono. Contohnya Apa jerone bulan ngono lho, tak badhe mbek aku. Lho sampai tekan sakmono, Pak. Jonet masih SD ini Jonet. Lah nu tak takoni. Takono. Apa jerone bulan? Kon garo. Gak. Padha. Lho, ojo dikalanen. Pertanyaan tadi Insinyur Soekarno, presiden pertama Republik Indonesia. Regu B. Siapa presiden Kutub Utara? Tet, kesuwen kurangi 100. Sebalenono lambemu, Gus. Siapa presiden Kutub Utara? Matamu. Wong aku wong Indonesia kembali kepada pemajuri. Oke. Siapa Perdana Menterinya Kutub Utara? Ayo. Es batu. Es batu. Oh iya, menterine ya ana kulkas. Pertanyaan yang kedua. oke. Gubernur Jawa Timur adalah Ibu Kofifa. Kofifa. Sekarang siapa Bupati Gresik? Tet Gus Yani. 100. Masih gak kok badhe wong kene ya ro, wong iki teko kene. Regu B. Gak ngurus. Loh, kon oleh kepingin oleh hadiah apa gak kon? Lah kok badhe kuwi gelane ngono. Iki realita. Iya, Mas. Siapa Moden Sumber Gelaga? Matamu ah. Lah, Wong aku iki rek wong Mojokerto, dudu wong kene iki lho. Sapa yo mayu? Sadane mari tak buat mari tak. Ore. Oh, yo, Pak Parmen. Oh, panas. Loh, Sing jelas sing ndi? kurangi 100. gak kok bisi gak getun. Oleh biji tapi didudukno wong iku. Tur jawabane gak pasti. Gak pasti. Apa jawaban? Mencela-mencela. Lah wong Mojokerto kok dudu model kene kakekmu ngono ta? Dengan suksesnya program kependudukan, berapa jumlah penduduk Indonesia di tahun 2026 ini? Tet kurang lebih 275 juta jiwa. 100 Regu A. Regu B. Wah, loh. Berapa jumlah semut sak Kabupaten Gresik? Tet wene. Kembali kepada Bapak Juri. Oke. Berapa jumlah semut sak Kabupaten Gresik? Sak Dwajek. Aku aja ngomong sak Klombro lho. Bahasa Inggris diterjemahkan bahasa Indonesia. Oke. Yes, understand. Oke, saya mengerti. Nih. Regu B. I don't know. Saya tidak tahu. Kurangi 100. Betul. Lanjut. Yes, understand. Saya mengerti. B. I don't know. Saya tidak tahu. Lah ya wong garo ngono lho. Sebetulnya ya itu lah. Ya itu. Lah jadi tidak tahu. Saya tidak tahu.
Makanya apa jenenge juli pong-pongan kowe. Ya jawabannya yang ngono mang kocok. Saya tidak tahu. Lah iya karo kon njaluk biji kocok. Nek karo apa kok badan aku diabut iku. Emosi inna wa ma sabirin. Aku sih biri itu tidak tahu. Ragu Oke. gunung tertinggi di Pulau Jawa. Tet Gunung Semeru. 100. Ngene lho tek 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 tek. Iya, Gunung Semeru aja nang sing dhuwur Gunung Semeru. Iya. Nek Gunung Samalea. Ini kambadai konet. Ojo urip badeane. Kenapa? Iki waktu dibagi ya. Terus. Iya, saiki aku duwe pacar ya. Heeh. Engko mbek pacarku ndoleki aku waran iku jaruh ya. Loh. Ya lah apa kok gak ireng ngene lho. Iya, terus mbek ndoleki aku biasane ngono kangen rong minggu gak merono mesti ndoleki. Dadi iki duwe pacar. Heeh. Nek ndoleki aku ngomong terus-terang apa Terus gak? terangan. Wis waran jaruh. Ngono to ae. Iya, ngono temen. Oh ngarek koyo ngono lho gendaan mbek demit ta. Kok aja ngono ta, wong iki gak kena semono, Ji. Oh ngono ya. Masih ngene lho. Lah yo, mano? Koyok pel-pelan. Ci, Nggih. Aku. Bos. Ya nih. Ya Ji. Iki lho Ji, efeke ngombe jamu galian ngosek. Ngomel. yo. Kan iki njopo apa sih, Ji? Apa, Ci? Rontok. Wah. Masa pote ngono, Ci? Ya mbok tuwa wae. Iga, Ci. Oh, nek tuwek. Oh, niku cek ireng, Ci. Oh, cek ireng ah? Iya. Lah abang ngono iku. Nek tuwek pote. Disepet. Ci. Apa? Pernis. Cak Agus. Iya, Ning. Pengen gak kepethuk emas. Oh, Mas Haji. Duduk. Oh, Mas Agus. Duduk. Lho sapa? Apa Ning? Mas Jonet. Mas nek jonet iku duduk emas, Apa, Ci? tembaga. Ci. Didudokno Haji. Didudokno. Kok nek gak didudukno kene dosa lho. Ya iyalah wong ero kok gak didudokno. Mangane. Gak usah ngandel omonge wis. Ci. Apa? Cagus, wong ditakoni kok tambah rundingan dhewe. Tak takoni peniku ro tagak. Tak kandhani yo. Iya. Wingi tanggoku ya kakan becuk kena setruk gak iso ngomong. Setruk kae. Gak wedi. Oh, gak wedi lho. Ora kena setruk tak gawa nang Indomaret tak ijolno gelas oleh loro. Setruk Iku setruke. Dudu iku cah iki setruk penyakit. Gak coba kon. Heeh. Si. Cangkemmu Si. Akeh dagelan matek goblok. Oh, dikandani setruk penyakit. Makane cah aja mbujuki nek ero ya ero nek. Sampe tambah lemu ning. Ya ngene iki jenenge urip bahagia cah. Iki umpamane banjiran ngono, gak iso kelelep. Lho kok iso? Lho, lah pelampunge sakmono. Aja ngono lah cah. Si dodol lagi. Ci. Ero tagak pengen cah. Iya. Pengen ruang. Nggo ndi? Lah iki. Yo, nyolong gedang. Lah iya. Amas. Mas. Jare tekan esuk. Kok mulie sore. Mangkel atiku goleki merono merene.
Kak Sito. Tegane awakmu gawe lara atiku nek kurang percaya bedelen dadaku ana jenengmu. Tak wacane rek. Jone. Ono jenengmu iku lho. Jare tekane esuk kok mulih sore aku kate njaluk kok semayane ae ya ampun ya ampun Ya meniki enek mangan sego bebek. Mari sego bebek ditambah ayam geprek. Terus nyetater Yamaha bebek. Langsung aku budal. lonte begenge Mas, Lho kowe. ya apa tanggung jawaban iki, Mas? Aku iki wis kadung seneng ambek pean. Ya apa tanggung jawabnya? Cing, Ya apa? ya bukan nuntut perkawinan dah Loh ya iyalah, Mas. kan jaluk terapi Loh ya iyalah. Bumbu. apa? Lah nek aku ngrabi awakmu padha marungi ngene kiri minggal. Masalahe apa? Ku anake 5 gak ono sing beneh. Situk bengkong. Situk penjeng, situk deglok. Gak ono blas diwasno. Rika ojo katik ngenyek Rika. Nyenyek sapa? Rika masih rondo. Oh, dunyane. Gak ono sing alano. Rika Iya. masih anake 5. Iya. Masih ngono aku ya jek iso, Mas. Diwolak-walik kaya goreng telo. Angge orang-orang ora melong gawe melong nemu rondo randane ompong duwe anak sak gedhe kingkong Ande orang-orang aku kate gawe konangan wong. Gak sido ke wong. tapi nek wis pancen ning Rika seneng ya mbok nang wis Iya, Cak. Ya apa? loro iku kene apa ngene Let. Gimana rasanya? Nikmat. Nyeblek ini lapa Ajinomoto. kuati kene Atiku nggo kene lah suwe-suwe nek lara kan pelorot. Iya, tapi ya joget-get. Aku sama gak iso merem. ya wis Ya gak apa-apa. Ya apa? Memangnya peane wis tresno karo aku. Juga aku ngimbangi tresno karo sampean. Iya, Mas. Jo kuwatir dina Sabtu malam Minggu teko nang omah. Aku teko nang omah pean. gak kemana ta Sopo sih mari? Bener Riko ambil nang Rika. Lah apa ya cek omong, lah kakek arep wedok ambek nang lanang goblok. Wis, gak apa-apa, Ji. Cak Agus tak turutane. Seje desa Mawacara gendeng lakune padhet. Nek biyen iku wong lanang ambek nang wong wedok, saiki wong wedok ambek nang wong lanang. Gak masalah. Iya. Wis, gak apa-apa. Cak Agus tak turutane ya. Iya. Mergo aku wis kadung cinta. Iya, Nyai. Entenono nek ngono ya aku nang mapean. Iya. Ketok opo lah ngono. Potongane yo koyo curut. Kok nek milih kok gak tau keliru belas nek. Tapi gak ngono, wokonge 3 pikul. Gus, Iya. ana paribasan. Petruk tenguk-tenguk nemu kethuk. Ya, awak dhewe wis tuwa, Iya. golek arek wedok sing njemunuk. Ya gimana temen. Terus nek. Sing penting aja mulih, ayo mel aku. Oke.
jawane wong tuwa iki gareng sing ngrewangi tandang gawe. Kaya bogel iki ngono. Oleh apa gak bogel iki? Marek kok gak ana kabare, kaya ngandani wong gerak ngono wayahe. Oh, boleh ana omah kok ngecep. Berarti kan sing tangga-tangga iku. Oh, tangga ngono kembang dilem. Dikeki ya dilem, kan dikeki digonom. Juarnya kalau nyocot ae ngono. Buat. Angonone. Awakmu karo kasih golek calek kok. Wis aku wis soleh. Wis berpengalaman wis tak warang kok jam 09.00 kudu teko. Masalah alamatnya wis tak tulis jelas. Jam pira sampe nyampe gak teko-teko iku? Paling yo ngenteni sing ngeterno. Mang masalahe kendaraan iku digawa nang sekolah. Wis tak tulungi alamat kene, kok jojok kene. Impresional. Kene lunga kene. Tuh, karo Kok kuwatir. Iku. Wis tak omongi calake iku. Ya apa? Iki sapa, Ger? Calake yo iki. Calak iki. Kaya garangan. Calak jeluk garangan. Jare dikongkon nyunat. Sampian boten setan sing sunat. Demit. Kok demit yo? Kok setan. Nek untuk demit, putut iki. Lagi sampian boten sainten sing sunat. Syaitan. Sainten iku wedok niku. Sing sunat iku yogane niki. Oh, yogane sampian. Oh, tak tahu ki kok. Lah yogane sampian teng punden. Aduh, kok iso kok golek calak kaya ngene. Boten teng punden. Teng Krapyak mriko lho. Yo, Apa Krapyak? Boten teng punden, teng pundi. Lah niku teng pundi yogane sampian? Oh, anakku ana di mburi. Oh. Yo, Sampean celuk nggih. Tak susule. yo, mbok satus, mbok dorong. Anu, tak susule. Ngrasa cepet cedhek nggih. Kula selak niki targete niku sedina kudu oleh 200 wong yo. Oh, ditarget. Nggih yo. Walah, ngene lho. Kak, nggon apa sih aku iki? Aku iki rondo. Rondo, Oh. tandi, lakek. Tandi lage marah. Boneser kana. Makane iku. Lah aku nyunatno anakku iki gak duwe bondo. Iku aja larang-larang ya. Loh, nek ngomongno duwe aja nang ngarepe aku yu saru yu. Piro ngono lho. Oh, nek aku biasa dikongkon nyunat iku langsung diamplopi karo sing ngongkon. Tak lompokno, tak lebokno nggone gelangsing. Ana tutu omah, tak sok nggone ngarepe mbokne kacung. Bareng tak buka, tak hitung yu. Ana sing 8 juta. Ana sing 9,700.000. Kok cike? Nganyang ae lek ngono ya. Oh, nganyang. Yo. Dira berempa marah. Nganyang 1.500, boy. 1.500 oleh pentol iku yu. Tuh, lek oleh aku jeneng aku rondo gak duwe foto. Kira-kira Neser kana. Jare tak apa. Yang penting area mon dilebone nggone amplop yu yo. Cek gak ketok wong saru yu. Ya oleh ngono. Oleh ndak apa. Matur suwun nek ngono lek oleh. Kel, durung disunat kok tuntun sih. Pelakumu lho cek gak banter-banter cek nang waras nek sunat. Kalake wis teko ta? Wis. Endi? Lah iko. Endi? Iko lho. Jaran. Sopo sing adek-adek iki? Oke. Kon gak melek kon. Lah, Iki dudu calak goblok. Lah, Iki munu jagal. ngamu calak. Jagal beli sapi, beli wedhus. Nek aku kalah yo. Beli manuk. Boleh manuk. Kawakne ngono. Wis kene kok aku gelem sunat
Nek bener sing mangku. Oh, aja kuwatir cacakmu, ana. Gak ono. Bapakmu. Nang Wali Songo. Pakdemu. Nang Wali Songo. Kang wong film gak apa-apa Kang kuwo. Ya wis, aku sampe watu-watu rek dibliyukno. Salah nggawa tas e. Iya. Wong salah kok nggo glansing. Iku kate nyulut tak kate njaluk ulo iku. Nyunat nek alate akeh njene kon ku. Halo. Bo, gendeng rek. Gendeng matamu ah. Wong kok ngomong apa aku delok Gak gendeng ganteng ngarepe iku. ngomong ganteng Aku gak iso ngomong ganteng. Lah lambemu iku mang ya apa? Jeneng, Cung. Ketan. Kok ketan ora? Jeneng. Kok ngomong jenenge rek jeneng iki lho. Madura iku. Jeneng. Siapa namanya? Namanya Jonet, Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis apik. Iya. Wis Islam. Heeh. Muhammad Jonet enet-enet. Enet-enet matamu ah. Jenenge wong gedulinan. Islam ya, Cung. Wong nek Islam lanang kudu sunat. Nggih. Sapa langgar? Pendino Ngaji. gak nyolong sandal. Kok nyolong sandal? Ngaji. Yo ngaji, Cung. Wadah Madura kakek cocot. Lu ngaji. Ngaji. Katam. Tatam tak dolek ndaut e. Masih di Al-Qur'an iku lho. Dudu katam iku, Cung. Katam iku nek wis ngaji, engko nek mari dibancai. Iya banjai. Dibancai apa, Cung? Gorengan karak. Kok gorengan karak sih, Cung? Gorengan karak lho. Iku lho, Cung, dibancai segoning kuning. Ah. Diwuru-wuri serendung. Dikai kentung dipul-kempul dadi beget duli. Iya meneh goreng garing dadi begengek. Gak ngono Madura ndi. Loh, engko nek asen areng Madura senep. Oh, Madura Senep, Kecamatan Mules, Kabupaten Slenggep. Aruwa lho, Cung. Kalianget. Oh, Kali Kaduun. Kali Kaduun iku ta. Kali Kali katu. Kaduun. Wah kakek cocot calak iki. Ngaji ya, Cung, cek disunat engko gak loro. Bis Ini kok bismini sih, Cung? Iku lho, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. As Yes. Bes iku lho. kok asbes sih, Cung? Syahadat iku lho, Cung. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Oh, Mukate nyulut kakek cocot. Jedeng semaput sing disunat iki. Sabar lah nek. Sabar apaan wong calak kakek cocot diljon. Wes mulya. Kon kate nyurat apa kate grebel? Loh, nek saiki penjalukane macem-macem, Jong. Lho. Nek aku nyunat nganggo iki, tak tarik, tak balekno, iso metu kiru-kirane. Metu kiri-kiri iso kawir-kawir. Ucala gak bondong lho. Carai bondong ngono lho. Lapo. Gak kate nyurat apa kate ngedok bongkotan. Nyunat net lho niku. Kowe nyurat do barang. Delok umur-umurane awake cocoke gawe iki, Jong. Gawa barang. Nisor diganjel bongkotan, diketok barek iki. Iya langsung pecetat.
Saking bantere. Calak bondo ngono lho, calak. Oh, nyalo sing yo Apa? Tambah nemen nek. Ini ora. Ya nek kena sing pedhet iki nang pedhot. Bareng kena sing nisor gantek sak jongkele. Yo gak lanet. Ayo. Apa? Aku. Loh. Siapa? Aku sing disunat. jawab layu dong. Arek jene masalah gak betah loro anak niku. Aja, arek wis kaya ngono. Yo opo rek wong lho calake sampe nguber kok lho nggone. Njene arek nek umure wis kliwat sunat yo Ngono semacam ngono. Bukan. Kasepet. karo arek. Kok cili kan rasa. Jengke. Ada buka-buka enak. Kok rapi. Ya sunat sih. Iya niku ciri sunat kok dhisik enak. Wah, gak gelem. Gede wis gak disunat. Ayo tak sunat yo gak gelem. Aduh. Ada pesana nah. Kok kate anak sora dhisik. Loh, kok tangan-tangan ngono be. Lah apa kok kaya ngono iku? Lah. Kenapa aku meseni kok? Sunat. Lho. Cek sunat, Mbak. Lho suwe, Mbak. Gak suwe. Jangan bener nek engko sing nyunat paling marase petang tahun. Aduh, cedut-cedut, Jong. Aja kebener, Jong. Tak sembur aji kembala geni langsung. Mbak, dolei gone, Mbak. Cek sunat. Seket sunat. Lah jarene njaluk rabi lho kan durung sunat, Mak. Dadak sunat lho. Aja golek ya mbone kliru. Guru waras to kono. Mbak, arek-arek kene yo. Aku tanam buri bubu. Mbak. Kok iso nyantol kaya ngono iki, Mas? Ha iya. Ya apa dipaini masih sunat. Ngene. Oh iya. Wis saiki iki mang Jonet iku wis ngawur tok iku ceritane. Lah aku Gus. Lah ya apa? Wong wedok dikongkon nang wong lanang ngono iki. Tibae wong wedok kono lanang. Wis ngene. Ndak dialem. Idep-idep melekan. Oh iya. Ayo nang gone sumber gelagat. Iya. Lah apa, Cak? Lho, acara sedekah bumi ya menyongsong hari kemerdekaan RI yang ke-81. Ana hiburane aja. Lho, hiburannya teater konvensional Lodrok Karya Baru Mojokerto